Halo, Amin. Halo. Listen wong. Muru apa dah? Yo. Muru ora. Minggir. Ade. Minggir. Minggir, Pak. Mundur wis tawe ning kono lho. Tadi Pak. Kon minggir. Mundur. Yo. Minggir. Muru apa ya? Malah nandur. Muru apa, Bal? Murup guys sing wis karek amono. Sama Sama jalan Lego iki perpisahan sih agak. Wah, bahaya kan iki. Nggih, anu. Setengah. Entek, Pak. Santai. Wis entek. Alhamdulillah. Wis ora nyeng omah alhamdulillah. Gak tau omong kon nyisih dikira lek guyon. Cah, kae iso, Cah. Ki mangan wong tuwek ta kono wae. Pak De, sekali Pak De, urung gudus. Wis entek lek kae. Wis. Aman. Wis.